anjing. Iki motornya Mas Tip ya toh iki. Oh iya. Wongnya kok gak eneng. Steve. Wong eneng ndi iki wong iki? Ora eneng iki. Dah. Apa tak go balik? Iya. Aku biyen yo pernah duwe motor ngene iki. Paling aku iso gawe balik. Hei. Ditogok. Kenapa, Dik? Ya, lo mau pe golek rancak, golek kayu aku mau. Motor Mas Tip nggih? Yo. Tapi wong gak eneng, tak golek di ora mbuh ning ndi wong iki. Paling mancing nang kono paling. Iso mancing genah kalisat koyo ngono kok gletek ono ora eneng banyune mancing gedeng kuwi lho. Menawa Iso menawa iki lho, iki motor tinggal. Tasnya yo tinggal, barang-barang tinggal nak ilang no piye terus iki. lah penake piye, Dik? Wes ngene wae, montore gawa awake dhewe, ya toh. Engko ning omah ben pokoke terserah ape nesu arepe gak apa-apa. Wis to, Dik. Ayo to, gas to. Ayo. Yuk, Ci, bro. Uyah. Ngene kok ditinggal lho, ya, Bro. Iya, yo. Stip. Ya wis kok. Tinggal ngene kono seo. Ayo. Wes. Soal Stip tak urusi. Ya, Bro. Mau sleder nanti jam. Pas ini dia ditinggal, ya toh. Wong sembrono ngono kae. Ngono aja mbok tiru. Yo, Dik. Motor tinggal, barang ini kena hilang bejal. Nek didol yo untuk duit. Iya. Stip. Mau sombong. Barang ini nak nyedai cewek yo ngono kae. Apa-apa pamer ki elek. Niki mau hilang nangis paling ya, Bro. Golek-golek. Lah iya. Walah, Dede mege aku tak kira motorku ilang mah gowo kok. Lah iki bocah egok ngawur motor ditinggal. Peratapan. Ning kono malah motore. Wis gak apa matur suwun motore mbok goleki to. Apa kowe ora iso guyu. Nah, aku nih lanjutke to, meneh to. Nah, Banter. Sik banter. Banter. Nah. Nah, Nah, yo. Banter. Apa kowe ora iso guyu.
iki lagune apik. Iya, apik ya. Aku tau dungu nih YouTube lho. Sing iki lho paling sing laku repoti. Iya. Iya. Jos, ini lagune kuwi lho. Apal kowe? Pan. Tos sik. Tos dulu. Aku gak tos dulu. Di bayarannya. Oke toh, suaramu apik yo tak kei duit. Iki arep dongake sapiku mana 5. Oke? Oke. Wis kana. Yang Apa kowe ora iso guyu? sangar kayak apik tenan. Sok lagi boy. Loh. Steve, kowe lunga malah po. Ayo, rene melu aku rapat besar sik. Steve gitu ayo. Ayo. Ya. Ki saka Mas Tip. Ki gitare tak dol. Melu nongkrong tak gede-gede lah. Steve ini ndi neh ki kowe? Ayo nang kamar mandi neh ngene paling. Beol neh kowe. Iya paling pindah. Di, kon jeluk tas Mas Steve. Lah wong ning ndi? Bukan. Aku juga ngontok. Konen wae wong e. Tanya aja. Ayo cintain adikmu gimana? Ayo anda gage. Ya. Duh, Mas Tip di. Tak bayar apa ki lho? Diku aki. Yes, bener sini. Jadi. Nggo. Ya tak cilik duit akeh. Lah mau gitarmu dile. Tak dol. Loh, berarti wemu ngapusi aku, wemu ngapainmu? Totokan berarti. Iya toh. Oh alah. Lele. Wes, oh, ngenteni Mas Tip. Oke. Paling Mas Tip wae lagi ngising. Biasa wae wong ngono kae. Akan mangan sambel. Iya. Titik sing. Suwene pol. Setengah jam dhewe. Halo, Steve. Wi. Suwemen. Tasku deh. Gue aku pong nganu kesel pol. Wis tak laran sik. Loh. Saiki Wong golek kowe kok. Dit akeh men iki. Wes, ning kene sik gak apa-apa cerita-cerita ya. Karo sulapan. Ayo. Duite akeh kok ndimu. Lah iya. Cak loh. Ketoke potong we, Tip. Yo, iki. Tak ceritani ya. Kabeh ya. Aku ki asline ketompo kerja. Jadi sesuk aku wis gak iso dolan-dolan karo sampean-sampean kabeh. Aku dadi pegawai. Kenapa? Pegawai nagih utang. Jadi aku iso ngutangi. Kok nek meh utang langsung ning aku. Tapi yo jenengane kanca-kanca kalkulator. Ya toh, hitungane tetep ono. Lancar kudune bayare. Gampang sesuk aku nggo kertas karo pulpen sesuk jemuk pira wae tak cairke. Cocok. Iya, kowe meh melu utang. Aja. Diriku. Duitmu sakit sino. Cocok. Imo, jipuk to. Nah, saiki aku meh sulapan. Iya. Ya toh? Kenapa nopo? Dilesek ditele. Nah, iki kan 200.000. Iki pira? 100.000. Iki 100. Dari roh. Ini kok ora 100 iki. Ji tambah ji pira? Loro. Oh, ya roh berarti. Penting Duit. ya. Posisi iki duit nyoto ya. Tak sai. Tangannya nih dhuwur. Kabeh. Kabeh ngene lho. Iya. Nah. Gegem. Engko nek aku mlaku 15 meter. Duwite 100 ning kene kabeh. Ji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, gak iki. Gak ya? Oh, gak. Kene gak ya? Gak metu duwite ya? 10 berarti. Berarti 11 ya. Oke. Merem. Nah, wis do merem kabeh to, wis merem kabeh.
Engko nek aku lunga, aku ning adoan ngomong, "Wis buka." Ya kuwi rezekimu. Terus 100.000 ya. Duitmu mau tak lebokke sak ben dadi akeh. Oke? Oke, merem ya. Foto. Ya, sabar Beni. Beni. Iki kok wen. Wes buka. Loh, Wah, Wah, gak beres ngene iki. Gak beres iki. Dit kunci. Apa kowe ora iso guyu?